Ini guys. Kenapa nih? Kenapa nih? Eh? Ya macan itu. Macan. Nah, iki saiki nek macane ora. Enek. Aku kosongan. Murah. Ayo kita tebak. Ben konangan sisan. Ayo. Apa tebak lho? Ayo. Ayo. Hah? Macan ini. Akeh. Koleksi berarti deh yo. Iya. Wah, kan Betul. jebule Kang Didik saiki konangan, guys. Jero awake akeh sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, masih bersama Biki Fani Cepu. Saat ini kita mau eksplor di rumah hantu yang dulu pernah dapat jackpot suara kunti di sini ya Kang ya. Ini sama si Kang Didik. Kok kuntinya kok gue malah Kang? Kita coba mengulak di sini. Siapa tahu kunti yang kemarin jackpotin apa Kang? Suara ya. Dapetin suara, nanti bisa kita pakai mediator hari ini. Tetap pakai dupa. Dupa itu ibaratnya syarat utama. Oke, ini tempat yang kemarin nih kan, yang sogrok itu Bang, yang dapat jackpot suara kunti. Ya, di Gimana? Ini sama kita Mas Arya juga ini yang baru belajar explore, dia sekarang mau belajar buat konten, bukan belajar explore, belajar konten dia. Oke, kita lanjut. Kang, awakmu depan ya Kang. Muter sing wingi kan sebelah sini ada itu. Yang kuntinya kemarin sing sering wujud gini Kang. Aurane tambah gede nih Kang. Kita masuk dulu lagi, kita putar-putar dulu lagi. Coba pakai yang biasa aja. Ini sini kita belum ekspor di sini kan. Siapa tahu ada kenjenguran. di luar Semua di luar. Kita langsung tembak pakai mediator atau muter-muter dulu Kang? Yang kemarin ada penampakan dulu nih gini loh Kang. Ah, di sini loh Kang. Penampakan dulu nih gini Kang. Coba mungkin Kang. Apalah. aku tak main dulu. Ini tak putlok. Auranya gitu. Oke guys, kita keliling-keliling dulu. Mas, kok ngesapnya gini ya Kang? Di sini. Nanti kita ngesapnya di sini. Oke. Ini kacanya sudah nggak ada semua. Depan semak-semak semua. Di sebelah sana belum. Kita coba putar sebelah sini. Menurutmu powernya yang gede nih gitu. Kita putar di sini guys.
Menurutmu power sing gede nanti ya? Sebelah sini ya? Tengah ini mau? Iya. Kang Arya itu rasanya auranya paling gede di tengah. Yang tadi berarti. Ruangan puake ya sini ya. Ini aku rasanya di sebelah sini ya. Hah? Ini belakang ya. Nek pas waktu kemarin masuk itu di sini ya, nek suara nih ya. Suaranya ini sini ya. Nah, cuma itu tempatnya gini loh. Sing tak wedeni ora benite. Cokot tunggu hijau ya lor kabeh. Semak soalnya. Oke, langsung ya. Ya enggak terlalu lama, gimana langsung ya? Enggak terlalu malam ya. Kita siapkan mediator dulu guys. Sambil keliling. Siapnya kayak aku tak akan sambil keliling mas. Apa ya? Hah? Nah, ya kayak melihat sesuatu guys di sana guys. Kan santai. Oh, mediator turu guys, itu udah kelihatan. turu Itu guys. black sih. Ayo. Ayo, mediator turu gitu ya ki. Horok guys, horok mediator. Aku rasakan kono di namping. Kontrakan Urung namping. berarti bapaknya sih. Berarti bisa tahu kono kan. Disikal begini tidak disikal. Buat beli. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waktu mundur-mundur nih kalau baik. Wes kata waktu tunggu. Ada ngomong apa? Oke, tunggu.
Silo ayo dulu. Enak. Aku neng ini cuma pengen takon-takon so orang apa-apa. Bisa ngomong ah? Bisa ngomong ah? Malahan. Dan lu ngomong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nunggu sampai. Nampaknya neng Gondi. Gak punya pakai ini gitu. Nah ya. Nah, pantai itu ketemu. Benar ya. Tidak interaksi kamu. Ben Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampai Islam ora ya? Hah? Jaga terus mantap. Lu sing pengen nunggu. Nantang mang. Kita itu Iya kalian kan cuma pengen ngerti. jagongan. Apa kok sing nang kene iki? Apa perusahaan apa? Apa yang minta foto? Juga sengaja bisa ngomong. Saya interaksi. Jangan Jak ngobrol gak gelem iki. kan lebone sijine wae, Sini kamu Pak. diganti wae. Sedih iki nek kadang nduru ini gak gelem ngomong. Aduh nanti apa-apa. Bukan kan cuma pengen ngerti. Diganti wae. Tapi gak komunikasi kadang ngangil. Ganti Mas. Coba dulu. Maju sini. Anteng, Sing anteng. Iki enak lho. Enak lah. Betul. Sing anteng tawe suguhan kok anteng. Enak lah iki. Ganti ya. Ganti jengkuti ya. Kowe mambu ning jaba wae. Iki Kowe gak jauh. Adae ganti. Nek awakmu gelem ngomong, gelem dijak komunikasi, tak sumetno neh. Itu akeh aku. Awakmu yo enak, awake dhewe yo enak. Enak lah. Seger. Saya Pak. Limpe. Ben mangan ning jaba wadak kae. Enak. Enak ampun enak. Kikes diganti kesong. Dijak omongan ra gelem ngomong. Angger gendruwo iki sedhe ngono iki kan. Dijak omong komunikasi gak bisa. Kudine jangan mesti nopo lho, mlebu kan mesti gendruwo sih.
nek kutine gelem aja interaksi. Terus pengen interaksi deh. Mungkin ini mau ngambil nanti kita ngambil. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak iso njur cekin gak kan? Rambutnya dawane mbah yo. Iwangi Kang, iwangi ben cekan. Sik bener gak? Biar iwangi Kang. Kita ora. Suaramu cuk wilik meneh. Tak gedeno. Ya, so nyurak gede, sak puter kalau nih, gede kan? Elah ini. Saya tak kok. Beda nane aku kok bene lekra. Mbok guyu banter ah. Kate guyu lucu ya. Kenapa seneng nek wong lanang iki? Seneng. Ya gak guyu. Lucu. Mbok guyu dia kok guyu banter. Tanggone ngendi tak? Dirine ning. Tanggone ngendi? Ning kene ya. Geleh. Serang ning kene. Kalian ning kene ndi? Dolane. Nang arep kono. Ngendi? Ngarep ndi? Omah kono mengarep yo. Kancane make. Gak tak tekoki ning kene iki apa ae selanjutnya? Akeh apa ae? Yo enak gak? Hah? Kene. Pocong. Krungu iku nang kene iki ndas gundung dia sini. Ini ndas gundung. Enak. Kene kok. Berarti ben jerene kan mitosnya ning kene iki ana ndas gundung. Ngomong sekitar ngomong ndas gundung. Berarti mungkin awakmu sing paling tua sapa ning kene? Sing paling suwi dhewe ning kene. Hah? Ngarep. Ngarep. Mau sing ngomong ngarep iku. Wujudnya apa itu? Mbah bungkuk apa anu? Mbah tuwa. Mbah bungkuk ngono. Iki sing paling tuwek ya, berarti anak kowe wong kuwi. Kowe mau aku ngucap salam, kowe gak ngucap salam emang gak duwe agama. Kan duwe. Berarti kowe ning kene sebelumnya enak agama. Hubungan agama wis ning kene berarti. Kayak aku sing sering ganggu ning daerah kene dalan-dalan iki sapa? Sing sering ganggu ya tok, ganggu wong. Dia sing ngarep kuwi. Dirimu bicara. Halo. Jatane aku mbok guyon mbok. Sing cekek anu. Oh, Aku mbok. terus kowe ngamping-ngamping ngono lae wingi. Iya kan? Sama ya, aku pengen teko. Tempat iki wis kosong suwi ya. Sing sering dienggo ning kene karo bocah nom-nom iki dienggo apa? Ayo. Dienggo mendem. Cak pacaran tau gak nih? Tahu. Maksiat kok. Yo ngono kuwi. Wik ngono. Wik tumpak-tumpakan. Iya tahu. Jadi aku jajal pesen-pesenmu kanggo bocah-bocah ngono iki piye? Sing kanggo ben apik luwih apik. Enggak dienggo maksiat kae tempat. Nyata dia iki. Enak berani. Seger. Seneng. Kowe guyu aku tak diai. Berarti kemauan kono ngamping-ngamping kuwi asline mambu iki pengen nyedak lah. Heeh lah, enak lah kuwi. Kowe ngetokne kamera gerung ora? Kenapa isin?
Walah wanine swara tok untuk kekekan. Iya. Oh iya lah wingi sing wingi kan kowe cekekan tok. Sing guyu dene. Dulu kok dibakar ora? Lho. Aneh. Lah sing malam minggu ora sing ngapain. Kata kene yo. Kene seger le. Nah, angger seperti kuwi aja nganggo. Iki dikeki wangi-wanginan ben seger ya. Men tambah ayu ora? Entuk ayu tapi ora payu le. Nyek. Promo. Mau sekitar piro? Udah cek kayak serta perempuan, cek gadis. Iya cek gadis sudah ya. Elah, ningsin lho ningsin. Mau rambutnya dawu berarti awakmu. Iya, sak pira jajal rambutnya. Dawu sak bokong. Nek level lemah. Iya. Tapi ayu yo, oke. Anu yo. Tipe pacar dulu ora karo wong iki. Bener apa? Kenapa? Eli yo. Delok sik opo? Sopo geleme karo sopo? Kadang ora iki. Hah? Ning jero awakku enak jero awakku. Enak apa nih jero awakku. Kenapa nek? Oh, Adekmu. tak ngomong tok ae lho tok apa. Hah? Ora apa-apa, aku sing tanggung jawab. Aku sing tanggung kok ngomong tok, aku sing tanggung jawab. Izini lho bademu. Ya wis tak izini, wis. Kenapa nek? Kenapa nih? Hah? Macan. Nah, iki saiki nek macan ora. Enak. Aku kosongan. Belum. Ayo kita coba. Ben konangan sisan. Ayo. Apa coba lho apa? Ayo. Ayo. Hah? Oke. Koleksi berarti Koleksi, yo. iya. Wah, kan Betul. jebule kan didik saiki konangan, guys. Jero awake akeh jere. Oh, nek kak ngene gak konangan. Ono. Ora CS iki bodono. Nek macaku galak kok. Galak. Tapi gak apa-apa tak izini kan, gak apa-apa ya. Terus gak mungkin muring-muring ya. Hah? Oh tergantung musuhnya, mana aku wongnya apian, aku jujur baik hati tidak sombong. Itu tambah. Kayak koyo kowe yo. Anu, pasare akeh. Yo, ora. Pasare akeh. Ora. Tapi galaan Mbak Mas Egi, galaan Mas Egi lah dia macane. Nak galak nih macane. Gak galak. Cek konconan lho. Jak kancane gak wani. Saya tahu iki lambu sik ben enak. Iki tak kayak anu kuwe iki khusus awakmu. Jadi mutok. Aku lho kowe mau ngamping-ngamping pengen nyedak tapi sini ya. Kowe wingi guyu nang kamera mlebu nang kamera, seneng kan? Aku seneng. Mbok guyoni walaupun mbok guyoni aku seneng. Iya. Soalnya awakmu berarti gelem interaksi mbek awake dhewe. Maksudnya niate padha apike ngono. Ya, ibaratnya gak aku gak ganggu awakmu yo ibaratnya cuma pengen ngerti awake dhewe kan. Aku sering bocah ngene nek mendem iki mbok guyoni ngene. Do mlayu ora? Gak, ya mau malah tekok-tekok sapa ngono. Mendem yo. Mendem kan mlayu. Dan sing pacaran. Nek pacaran nih, mbok inceng apa mbok titok. Buku yo. Mbok titok. Lah terus Senengane guyu. Ketoke kalau kesu. ayu ora. Ketoke sumek dadi wong yo. Sithik-sithik guyu, sithik guyu. Oh. Dajal aku ini celokno sapa ya? Apa pocongnya ono pocongnya. Pocongnya kan dipocong. Kuwi nek dolan. Yo Kene. kene nek kene. Berarti kene nek gendruwo kuwe terus apa nih? Tak cilik-cilik. Cahaya cilik. Cahaya cilik nek. Celokno ya jaga iki. Hah? Oh, Kaslem. jadi ini wes sampai ini gitu iso ngono. Ora iso. Jadi ajar bayi, bayi nabi. Hah? Celokno kon ini. Ya. Gak
Kayak sempat kono. Jalur percedaan apa nih cak ini? Jangan bisa ini posisi. Oh, nunggu di kene iki. Iki engko awakmu nek metu kita tekan di. Kan khusus dirimu. Ya, Tak tekan di. kono. Oke. Oke, kono ya. Nah, ini gua tak tinggal di siji khusus gua awakmu. Makanya awakmu apian ya awake dhewe ya. Saiki aku coba sing tadi cilik kuwi. Ya, wis cecak ini. Cedak. Iki senengan bocah kuwi ganggu wong ora? Enggak, kayak gini. Oke. Wes, iki hadiah kanggo awakmu khusus. Rambut tembok dumeki kuwi keramas ora kok iso. Apik rambut. Keramas ora kowe. Lah opo? Lho, tak kayak keramasan. Tak kayak sampo. Sampo ben keramasan. Iya. Wes dikae dipasang kok di nggo khusus awakmu kuwi ya. Sombe nek aku rene tak tiliki tak kei kuwi ya. Iya, gelem. Penting kowe aja ganggu wong, apian ya. Oke. Bolo awake dhewe berarti bolo ya. Kalimat Kaliman se. Oke. Kaliman apian ini. Bisa nek Kang Didi nganu dikei rene, oke. Saiki mari ngelokno cacili gak iso ya. Mau nyelok sampe. Pernah ya. Nah, saiki ganti aku ganti ya. kowe ngedoki. Hadiahmu kuwi mbok bener nek cedek aja entuk ya. Khusus awakmu. Tujuh iso ora? Iso. Tano, kalem. Kon guyu Cuk. Jajak ya. Aku pengen rokokin guyu. Akan ingin guyu. Sebanter mau tak guyu. Yo, sing banter kan. Lah, aja sena, mama jere bolo kok. Yo, kan Karo kanca Heeh, jajal guyu. Pas kowe guyone aku nang kono kan kowe guyone aku lah pas nang kono kan. Jajal ki guyune kok piye baleni jajal aku ya. Aku kan aku gumro. Ya, iki kan gumro Mas iki. Aku kan gumro. Isin ya? Isin. Mulai isinan marai. Jere bolo kok isin. Oh, ya wes, anu ya. Iya. Ini cek ngarep. Assalamualaikum. Magandang ini. Magandang ini. Oke. Apa cuma cek isa? Ah, ngene lho. Ki apa? Dupa? Apa jeneng? Hah? Kajal apa? Mati ambil. Dupa seneng ora? Gak rekoi. Nang kene tunggal piro? Kowe dhewean kok kancane akeh. Hah? Akeh. Cari cilik akeh ning ngene. Yang paling nakal siapa? Kowe mesti. Hah? Sapa sing kancane sing paling nakal sapa? Sing kancane dolanan. Kene, apian kabeh berarti. Kowe sering ganggu wong ora? Hah, ora? Sing bocah mendem-mendem ning kene iki bukan gak tamu-tamu. Tinggal dulane. Kowe senengane nek kene dolanan opo sih? Ya muter-muter ngono. Kowe karo sapa mau? Pundi mau? Iya. Apik ora? Dolanan iki. Bocah dolanan bareng ini. Kowe sering njaluk susu nih.
Iya. Tapi jenis kayak mana? Kayak jenis tuyul. Iya, kok jenis tuyul. Cuma dia gak pakai juragan nih. Lah kan di juragan ini nih. Yang ini. Ora pengen, tapi yang di juragan jalur. Kalau bingung. Bingung kan? Oh, di bingung di tak bloke. Entar mau masa bingung. Ora diwine kan. Bingungnya diwine mbok berarti kuwi nek dolan ditoto bingung. Ora. Cuma maksudnya kene iki karo bingung. Aku di foto ini iki diseneni biung ora? Diseneni biung ora? Ada bingung. Kok megak loh, maksud pancen tidak. Nang mek kuwi. Nanti, omah ngarep nih. Nang tengah-tengah kuburan. Oh, pantesan raro deh. Dingin tengah kuburan. Nek nang kuburan kuwi nakal-nakal kok ora. Sing lembung. Nek nunggu sering ngetok iya wong. Iya. Iki kenal wis sing lembung. Sering kok. Anak. Nanti ini gak wani nang kuburan ya, mau bingung tok sing wani. Gelanane gini. Yang gini jenengan awakmu. Kok di jeneng kok ora? Yo bingung ya di jeneng. Kalau sulit nih. Kosong ini. Wis sunat burung gue. Wis sunat burung. Cuma kayak tak ngaji. Tak sunat iya. Enggak apa. Nek cepet gede Iya. Dulu celaka. bisa. Alhamdulillah. Nek Islam itu jeneng akal. Dolanan gak apa-apa, sebenarnya ora aja ganggu. Oke? Nah, ya penting kejo ganggu apik ya maksudnya. Senengane nang ngene. Nang kono keseneni iki. Nah, ini berarti kan aku kuburan gak wani selain yo. Saya aku pengen teko pas waktu pertama. Aku kan pernah rene kan. Berarti awakmu si rotok cekikian mburi kono kuwi. Siapa Pak adikmu? Oh, soalnya aku pas mlebu itu ana sing rotok cekikian. Kenal gue. Kenal? Belum. Itu sing sering ganggu. Ya mau ngono tok nek udah ngono ya. Gak maksud iki api. Ngono. Nek interaksine wis swara ya. Nah, sing sering ganggu, kok ya kenal? Ora. Gak kenalan ya? Nggak apa? Galak. Bingung iki ya manggon kene. Manggon kuburan. Kowe manggon ning kuburan apa ning kene? Nek bingung kono cuma dolanem iki mesti rene. Nang ketopo ning tengah-tengah. Nang apa? Tengah-tengah kuburan apa ning kuburan? Nah, nang kene iki ana apa nek? Soko-sokone lah. Soko-soko watu. Apa waktu? Sing aku. Hah? Gak oleh dicipuk. Ora aku mak tekok tok. Ora tak cipuk. Awake dhewe kan sebut. Ora jipuk, ora pengen jipuk, ora niatan pengen jipuk, ora pengen ngerti tok. Oh. Dia gak main DE. Berarti gak boleh tanya. Nah, sing di rumah iki. Sing demen bisa. Sing maksudnya sing lah aku tekok awakmu kok ora tekok tadi. Iya. Dirimu tuh ya, wis ya iki. Bisa betul dhewe ora? Bisa betul dhewe ora? Hah? Gak iso. Timbang masih iki. Betul. Assalamualaikum. Salam sih. Emang saya masih bereng, sing pinter ya. Aja nakal karo aku kan timbang selain bingung. Ya. Antara adik-adik kanca-kancane ngomongi ya.
Oke guys, itulah tadi acara explore kita hari ini pakai media. Ceritanya pengen mengumak saja, kita bukan menelusuri, cuma pengen fakta yang kemarin itu yang ngetawain kita waktu explore di sini itu. Banyak orang yang berkomentar tuh suara HP, artinya ada yang bilang suara HP settingan atau apa. Kalau di sini kan kita memang pengennya real ya, dan makanya kita langsung ke TKP sini membuktikan sendiri kalau tadi kuntilanaknya mengakui kalau kemarin dia di sini ketawa. Ya, emang dia di sini nggak pernah ganggu, cuma interaksi ketawa-ketawa. Penghuni sini termasuk baik ya, buat mungkin punya anak-anak yang katanya sering pacaran di sini atau mungkin minum-minuman, tolonglah jangan kasih dibuat kayak maksiat lah, buatlah tempat ini biar mereka bisa gitu. Oke, akhir kata nantikan video-video selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.